sih Mas, aku senang kene kok. Ayo yo. Ayo yo. Jenengan riyen apa kula riyen mi? Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Apa lho yuk? ya terusno. Ya terus kono. Aku kan kari nganut sampean terusno. Sami padha sehat sedaya nggih. Nggih. Seger waras nggih. Lunas utange nggih. Rabi maneh nggih. Nggih. Boleh dicakar penuh. Ngaturaken sembah nuwun sowane para tamu undangan, para rawuh, para pandhemen keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kathah barokah. Amin. Mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak, Ibu ingkang kagungan kersa ugi para tamu undangan sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Niki hajatipun apa niki? Kemanten. Kemanten. Mugi-mugi Mbak Manten kalih Mas Manten dadosa pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet angsal momongan gak kaya aku ambek bojoku. Ya kok iso oleh momongan wong kon lanang kok oleh momongan. Ngawur wong aku depan kok lanang. Cocok nggih Pak nggih. Tasih Iki Pak nyengkuyung. iki kepingi iki. Ndi? Cocok lanang kok. Cocok. Tasih nyekoyong dalu menika channel-channel YouTube yang sudah hadir matur sembah nuwun. Nggih. Kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Budi Wijaya TV. Wijaya TV. Ugi niki Karisma Lamongan live streaming. Karisma sugeng dalu. Nggih. Yuk. Padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi ingkang nampilaken sedaya seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Ayo disapa yuk dulur-dulur ingkang sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuhipun sedaya grup saking Sabu seluruh Jawa Timur. Ndi ayu. Sopo Punden Balung Panggang matur sembah nuwun. Sopo Punden Lakar juga Santri Abayanto. Abayanto matur sembah nuwun. Lakar Santri Sawung Galing matur sembah nuwun. Tikung Lamongan nggih Saking Setro Setro tim Kopior nggih tim Kopior Kaji Jarwo ingkang sampun nggih mirsani. matur sembah Tim nuwun. Pedhot Jalur Langit Matur Duwe gawe yuk. sembah nuwun. Umi Balung Mojo Umi Sugeng Gede dalu, Mi. matur sembah nuwun. Dugi Wotan Sari Watu Gede matur sembah nuwun. Sampun niku wau Abayanto. Masih rada pelit ya gak apa-apa. Sabun Dawar sampun rawuh. Sabun ya. Dawar. Dawar Brayu. Saking Kelut Sembah nuwun. Kediri matur sembah nuwun. Saking Sabu terbaru Sambeng Lamongan. Sopo Punden? Arlem juga matur sembah nuwun. Sugeng dalu katur keluarga dalem Sopo Punden. Yuk. Nggih. Ben gak ketelarung Si aku tak nambani sih ya. Wah yo. Mas itu ta Mas. Situ naik. Iya to situ kas ngono lho Mas. Lho Mas iku tok ta Mas. Masih situ kas Mas situ Aku kas. tuh masih kate maju ngene. Nggih. Ben ra ketelarung yuk. Nggih. Langsung kemawon sesarengan seniwati Budi Wijaya. Masih bersama duo Duo orong-orong. Langsung kemawon yuk sesarengan primadona Budi Wijaya. untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah
Daning Dias Amelia perlu kawigatosan Aprilia Bobile saking penggemar atau dulur-dulur sapu nyawer nggih ten ngandhap mawon nggih. ben ketinggal sae. Saya yakin pokoknya aman tertib grup sabu sedaya. Nggih. Bela sesarengan Mbak Dias katuran geningipun Salome. Nggih. Di belakang Ning Dias Aprilia akan saya tampilkan Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Kairingan gen walah kekek. Gemoy katur jenengan sami tamariki nggih. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Nur Kumala Dewi dan Ning Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban.
Ibu Menik kali Mbak Nur Mudaiyah. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Maaf kami ralat. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Marsha Aulia dan Ning Kristia Ningsih. Anyar. Gendinge arum manis sesarengan Mbak Marsha kali Mbak Cinta nih. Mbak Kristia Ningsih. Mbak Kris. Nggih. Maka dilajengaken Bu. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya sing duwe gunung cupak. Ning Sanana Disko Semerbak Sen dan Ning Nyantika Dimas Sari. Sabaripun Mbak Sanana kali Mbak Yantika, monggo dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky Tok. Darah tinggi sampun. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Suren dan Ning Mariati Sudarto.
Presiden Pengereman Budi Wijaya. Masih Pengereman Budi Wijaya ning Titin Subayu, ning Susan Warsono, dan ning Sartini. 3 seniwati sekaligus. Sesarengan Presiden kondange Budi Wijaya. Yuk, selesai Seniornya Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Ning Mary Mojosari, ning Irma Arifin saking Jombang. Kairingan Gending Jula Juli nonstop. Menika kalau mau sesarengan ala artis saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Monggo. Puingnya. masih bersama Deliwung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Sumangga Mas Kus.
nanti baru kau datang padaku. Itulah tadi kau baru datang padaku. Lagune goroen. Nggih. Saking damaian. Iya Mas. Rungokno ya Mas Jono. Banyak buah semangka di dalam sangkar, banyak suami orang, cuma abang yang tampan. Pandai abang merayu, hatiku rasa malu. Pandai abang merayu, hatiku rasa malu. Gunung puncaknya tinggi, terbuat oleh bambu. Memang abangku pilih, dan yang selalu ku rindu. Yuk next selanjutnya. Oke Mas.
korban egonya orang tua. Cerita sing paling larani nalika
bangunan panten madu Semarpun katur apae nggih. Nggih menika kala wau pasukatan Bedayan Sekarsari serba serbi kantipun lajengaken saking keluarga Sriwati Budi Wijaya. Yuk boten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudiling lawas padha bejo-bejane wong lali je bejo sing eling ngamong rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.